Aduh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki napa teng mriku? Di mana? Mriku nggih. Oh siap. Selamat malam, mohon izin Pak Bupati Bolo Dewi. Sesuk nanggap neh mesti Pak Bupati apian Bupati ngene. Pak Yes sih. Pak Yes sih boloku kentel. Apa Pak Yes ki wis tau nanggap sampean. Alah iki ngene lho, Bro. Berarti Ning kan sampean wayang siji dhewe kan urung. Sesuk iki engko mudhun di DP kan. Oke, matuk. Aku yo apa sing ngono. Slopan. Ya adem. Musiknya 3 2 1. Kok saya nyanyi kok salah. Wong bagus sing kene lho wong wedok ning kene lho, Bos. Tinguk ra belas. Isin aku nggih grupmu mau ngejaki. Wong yo padha-padha ngimbange kok. Tapi iki sing kene Mas. Kamera. Sing ngono lho. Sing ngono. Iki lho. Nah, kuwi ben Grup wayah grupku kok iso malah ning kono lho. Yo kene. Yo. Anake sapa we? Kuwi lho delon. Aku tahu ketatap ngene ku terus Leset. Hari manis, kurang manis tambahi gula, ngono ya. Oke, semuanya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Asik. Wes yo wes, dong riko mikir sing kuno. Sekali lagi. Kari manis, kurang manis tambahi Udang coklat meneng dikasih. Tepuk tangannya mana luar biasa. Hadir nuwun sewu macange. Alhamdulillah menika tasakuran R3 yaitu Bapak Tony Hartono. Nah kula sing semerap niku anu Pak Dekran. Lah awakmu kok apal Pak Dekran bareng? Pak Dekran iki sing bolak-balik mendino dalane banyu. Lah iya Pak Dekran dalan. Pak De Sokran. Lah iya Pak De Sokran nomor ya kran iki tunggalane adike kuwi duwe kakang jenenge Sanyo. Lah kuwi duwe ponakan jenenge Pipo. Niki acarane lak tasakuran. Wong syukuran ki kebak rasa syukur ki kebak rasa barokah lan berkah. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Ya. Artine apa? Delok bolone Google gimana iya. Niki nuwun sewu jenengan pun matur napa dereng? Pripun? Pak Bupati Pak Yes. Nggih. Sampun ngendikan kalih kula. Nggih. Dadi lek emang masyarakat, iki kan masyarakat kabeh Lamongan di sini. Lamongan. Ayo kuwatir ngimbang. Ku apa ning kecamatan ta niki? Kecamatan to, ning kecamatan niki pun dawuh kalih kula Mas Percil, lek masyarakat ngimbang acara ngeten iki remen saestu acara ngeten iki didamel benjing sing damel Pak Bupati teng mriki saulan ping kalih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Seneng napa seneng? Seneng kabeh lho Pak. Sesasi pindho berarti awakmu wis napa DP? Rencana. Kuwi berarti tunggale umpama iki tembung iso balik. Ning alhamdulillah kula merasa bangga karena jalan-jalan Lamongan sakniki pun alus mboten kados riyen. Alhamdulillah. Diomongi kok. Diomongi. Lah kok kuwi wargane kok Lho, sampean ra ro sing ning ngarep. Sing ning ngarep sing ning mburi, lho apik Bos. Aku ngomong ngene iki sebab aku sering ning Lamongan. Sampeyan ra roh. Lamongan ki ning Babat. Ya. Sampeyan roh Babat? Enek wingko. Sampeyan roh dikenane nggawe wingko gedine sak lapangan Bos wong Babat. Lah. Mosok diomongi ya. Dari sapa? Jarene sopir-sopir. Wong imbang iki lho. Wong imbang. Kuwi enek bayi lahir cangkeme iku rong lapangan. Wah, ora enek. Mangan opo le? Wingko sing sak lapangan kuwi mau. Kok cepet men. Cepet aku. Iki acarane syukuran kula niku ngeten iki pun
ningali masyarakat ngene iki pun remen. Kula teng wingking mon foto kali tiyang kalih niku sing sitok enom sitok tuwek. Loh, Piye Pak rasane bedane piye? Bedane lak sing enom foto mringis sapi, sing tuwek ompong papat. Ambune Remason bisa nanti jane mungkin masuk angin kok piye. Nek sing enom ambune Rexona. Iya. Tapi niki kan wayangan seje dhewe. Benten kalih lintune. Beda. Digarap sing apik cah nom-noman ben remen lak nggih ngoten to. Napa melih niki teng Imbang teng ngene Pak Kran. Pak Tony Hartono. Enggak, aku kancaku Kran kok. Aku kenal karo Pak Sukran iki lho. Aku Pak Tony langsung. Wah, penak Pak Sukran. Lah kok sampe nak Pak Sukran? Aku mlebu ape njaluk apa-apa dikai Pak Sukran aku. Aku yo njaluk Pak Tony yo langsung diwenehi apa-apa. Kowe ora mangan ke mau godokan ke mau. Sampeyan mau dareng dereng? mau sing ning buri ke mau to? Panganan komplit. Walah, pelone atos sing ra. Kuwi sing godhok. Sing godhok kuwi. Wong telompuhe ngono untumu kuwi lho mare sugih lagi. Untumu gagil. Tapi luar biasa. Njaluk apa-apa dikai karo Pak Sukran. Njaluk apa ae? Lho, mau njaluk kopi, kopine Pak Sukran ditokne ning buri. Aku njaluk teh Pak Tony langsung ditokne ya. Aku njaluk sosis, sosise Pak Sukran. Berarti panganan lho, panganan lho. Panganan. Aku langsung njaluk ndok. Ndoke sapa? Ndoke Pak Tony. Ndoke Pak Tony. Berarti ndok pitike Pak Tony. Ning mriki daran sing ico niku asem-asem, Bos. Asem-asem. Asem-asem. Wis jajal wis. Wis. Piye kuwi asem-asem? Enak rasane asem-asem, enak daginge. Sak mene-mene to. Heeh. Cilik-cilik ngono to. Tapi oke. Masalahe awake dhewe ngerti lah engko wedi lak kolesterol. Iki menjaga kesehatan. Kan mangane miyayeni. Miyayeni. Nyip Sithik-sithik sing penting entek oke lah nggih ngoten to. Niki mangke wangsul dibetani kali Pak Sukran. Gawani apa? Digawani donga. Penting, Bro. Donga itu sangat penting. Napa meleh lak niki acara kados ngeten niki sing hadir lak kathah niki. Sing dongane wong sakmene mbiyane iki. Kebak salapangan niki. Iki kebak salapangan. Ora mung sing ndelok tok. Bakul-bakul ku yo melu dongakne. Sementing ora nek es teh lho aku lho. Aja trauma karo es teh. Padha-padha. Padha-padha golek pangane. Golek pangane. Tapi alhamdulillah kowe niki pun sakniki sedaten alhamdulillah Bu niki nderek kula sakniki kowe pirang taun le? Hah? Iku mboten pamer lho nggih. Kula mboten pamer. Jenenge seniman ki lak diapa-apani penggawean napa wae. Nak dilakoni kanthi ikhlas niku angsale kathah. Barokai. Niki alhamdulillah nderek kula melaku pirang taun? Lagi wira. Agek setahun lho, Bos. Iki wis tukon-tukon lho, Bos. Alhamdulillah Mas. Cak Slentem niku. Nggih. Mulane sampean niku mangkat wayangan terus karo kene. Wah, cocok. Dewe. Wis pengen ngono kuwi. Nggih, lah niki pun asal nggak ada mobil kalih niku. Kalih langsung tumbas langsung kalih. Slentem mobilnya loro. Kalih sakniki. Omongno Mas wong kene ben doro aku melu sampean niku. Iya. Mobile loro serene kirane garasine akhirnya digane dhuwur bopet, Bos. Dadi Omong sing apik to. Iya, Bang. Kuwi mobil anakku. Iya. Tapi kalih tenan loro. Yang penting kan duwe mobil loro. Iya, Iso tak remote tok. sementing bersyukur. Bersyukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, kebak rasa syukur bakale wong dadi sukses kaya Pak Tony Hartono. Bengi iki kebak rasa syukur nyambut gawe urung apa langsung disyukuri. Entuk akeh syukuri, sithik syukuri. Alah, sing ngomong sapa sithik ya ngresula wong saiki. Tenan. Awakmu ora roh ke masalahe. Kowe wis omah-omah apa rong? Lho, wis. Omah pirang tahun? Aku wis sawi, Pak. Piro? Wis 11. 11 tahun? Sasi, Pak. Lah 11 bulan. 11 bulan ini rentan le. Wong dolan ibu-ibu yang di depan ini, yang luar biasa. Karena kan kemarin tanggal 21 hari apa? Hari Kartini. Lah iki lho ibu-ibu itu luar biasa. Tepuk tangan untuk ibu-ibu yang ada cantik-cantik. Ayu-ayu, Bro. Kartini ngimbang. Nggih, Kartini ngimbang niku ayu sebabe ayu apa skincare kuwi terus perawatan. Wong wedok saiki lak tanpa nek skincare lencu wajahe tamune. Ngono kuwi kira-kira regane piro ya, Pak? Lho, aja kaya bojone iki lah tukone skincare go 15.000 kuwi skincare apa ndut. Wih, beda. Kuwi berarti sing mbok sawang kur wajahe tok. Iya no, wala wanita itu dari nuwun sewu lan jenengan ningali tiyang setrine sang pundine. Ya saya wajah to. Iya no, aku weru. Menilai seorang wanita itu ada 4 kriteria, Pak. Oh, apik men iki apa le? Oh, kamen to. Ngelmune. Bojoku siji wae ora kowe nganti papat. Ora mas 4 kriteria. Menilai. Oh, dalangi 4 kriteria. Panjenengan 4 kriteria sing piye? Sebagai laki-laki harus bisa menilai 4 kriteria, yaitu dari wajah, dada, perut, bawah perut.
Oh. Ada 4 Pak. Wajah kuwi ibarat kota Magetan. Apa le? Makin dipandang makin bikin gregetan. Oh iya. Wajah. Terus. Ya. Terus Sing apa? Kedua, dada ibarat kota. Apa? Ibarat kota kuwi kota Surabaya. Surabaya. Tegese Surabaya apa le? Apa Mosok awakmu takon. Ora roh aku. Aku takon aku ora roh ae. Surabaya ki apa? Suka diraba makin berbahaya. Oh iya. Berbahaya. Surabaya ku weteng kuwi ibarat kota Semarang. Semakin mendekati daerah terlarang. Oh iya. Lah ngisor. Nah, bawah perut. Apa? Bawah perut ibarat kota Sidoarjo sing terkenal lumpur lapindo. Apa? Sebelum tempur dilap dulu biar tidak kenduk. Ngawur Mas aku. Kowe pleset-plesetan kuwi. Lah kuwi wanita. Lah lak pria kowe ora laki-laki. Laki-laki ya ngono kuwi lho, Pak. Ora, lah laki-laki kaya Pak Sukrani jenenge Kota Gorontalo. Opo? Gurung diapa-apane teladene. Dia ora iso apa-apa. Lah kesel nyambut gawe ke atas. Lah iya nyambut gawe terus. Tapi nyambut gawe. Niki lah sing penting lah niki teng mriki niku piye carane masyarakat sing hadir iki ora mikirne utang, ora mikirne mekar, ora mikirne bulanan bulan. Plecet ben ora mikir. Pokoke bengi iki digawe happy. Digawe seneng-seneng ora ketang sesuk mulih. Sik bayar utang. Ya ora apa-apa. Pintere Pak Toni. Nggih. Pintere Pak Toni nyeneng-nyenengno tangga teparone lan masyarakat Lamongan dan sekitarnya. Nyenengno dono rasa. Dono weweh lagi kata teman. Coba kalau kamu nyanyi sing kepenak aja nganti ngisi sini aku. Lah mongko nyanyi bareng. Kowe nyanyi dhewe sing kepenak aja ngisi sini aku ya, Le. Oke. Mas aku Sendang Rejo iki, masamu ngimbang Lamongan iki. Nadane apa? Nggih nada apa musik ro ora? Lho, ngerti. Iya. Lah awakmu kok ngerti musik? Ya ro lah kayak keyboard, bass, drum. Aku paling ngerti tok ora ngerti carane ngenggo. Ya awake dhewe tok. Sinden ya digilir, yoga digilir, musik digilir, dalang ya digilir. Dadi dalang kok digilir. Oh kaki aku njaluk sinden sitok. Sing ko Sidoarjo timbane Badok. Sing ayu. Oke, sing ayu. Mari kene sing ayu. Iki tak golek sing paling ayu. Iki sing kelas SMP kelas 3. Datang dari mana, Bapak? Sidoarjo. Kota Sidoarjo, lumpur lapindo sebelum tempur dilap biar tidak kenduk. Iya, siap. Yuk, kita panggilkan satu sindennya dari Guyon Maton. Yuk, bareng-bareng masih bersama Wayang CC Dewe. Nada nih. Silakan saya. Nada. Pakai nada. Nada. Pakai nada. Oke. Ojo lancang. Ret. A minor. AM, anggur merah. Anggur merah. Aminir. Aku luar biasa. Suaranya seperti ini pasti ngomong apa? Tepuk tangannya mana? Oke. Lagu anyar iki, Pak. Anyar. Suwe-suwe omonganmu kok kemrutu kaya Baladewa. Gimana? Iki mesti kecepet lawang sinden iki. Ora mungkin kecepet. Aku iki Lagu apa to aku iki? tukang tambal ban. Jangkrik. Parungane tenanan lho kok tunggal tambal ban. Lagu sing liyane. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Nah, terbaru. Kang Mas kowe sing sayang alilo aku. Yuk, ngatek, sing nyanyi ngatek. Kang Mas Mustika. Hop. Gak situ. Iki gegedan iki. Kok gak sido piye kadung Lah mas suarane penak, bahasa ngatek lah kok kaya tong. Gak situ. Lah salamu yang nyeluk dari Posierno SMP. Lho iya ora cepet ndase. Pak ora apa-apa Pak, iki wis kadung ngatek. Iki jane sinder Pak wis setruk. Kuwi jenenge Cengkoknya bos dari India loh, tadi kan tambal ban bocor di India.
Liyane gane dolane sing cilik-cilik lho kok pusing. Lah awakmu jare saka Sidoarjo. Yang dari Sidoarjo mana? Abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Kasih effortnya saja, bisa kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. TikTok ya, TikTok bareng-bareng ya. Pak ngono kuwi imajinasine awake tuwene Pakai ngono Pak. gendang aja ya. Pakai gendang aja, pakai gendang aja. Tak ndang ding tak ndang ding tak. Delon koyo entung ya. Bisa koyo entung. Kontong to, keciliken. Mentok. Mentok. Iya mentok. Ya bener. Aku tau roh iklan ngono kuwi pucuk. Ya iki sing arep kayak goni. Nesu. Kendangnya saja ya Mas. Tak ndang ding tak ndang Yo, yo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma mahal dikit lah bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Hop, ayo raimu. Lah kok iso tak tolong. Lah jarene aku musike, timbangane ora nek musike. TikTok kan gerakan. Ya, ya, ya. Kalau iso ngilong-ngilong Gerane, pucuk-pucuk gerane. kan iso. Ayo. Ayo. Awakmu. Aku koyo ape nabrak truk tronton. Ora apa-apa Pak dilepet ben saya cilik. Kira penonton-penonton iso TikTok, nang jarene iso. Aku ngomong isone TikTok. kari manes kita lagi gak iso anyar iki kita. Ya, Efeknya apa Pak jenenge Pak? Ngono jenenge apa Pak? Apa statue. Nesuan iki. kok nesu? Sindel nesuan yo. Saya kan enggak tahu jadi Saya itu enggak tahu. Ya makanya jangan maido kamu itu Loh, ya. siapa yang Maida? Bahasa Indonesia kok maida kuwi lho. Tadi saya tuh dandan di sebelah sana pakai kebaya cantik kok mbok kira metu. Dalang iku tangkem kok mentok. Lah, Iku Pak Dalang lho. mundur-mundur ini. Mudar. Tapi tenan. Yo Ngene nek sing ngene. Tapi tenan lho. Ayo. Ya Wah, Lon, madhep rene. Wah, iya. Lho ya ta. Mau mundur-mundur iki ngene. Ya, mundur, Nek enek sing ngene Mas Pecel. Eh? Enek sing ngene. Iya enek sithik. Iki jenenge lak jaman saiki jenenge Son Herok ya iki lho. Horek. Orek. Iso enggak? Iso, ayo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit lah bisa. Cuma kasih effortnya saja mantul. Lah jane pokokan mataku. Geraknya matamu. Matane dhewe-dhewe nyapa matane kancane. Effortnya saja. Lah apa kok nyulok kancane? Lah jane matane kono. Aku yo manut karo awakmu jenenge matamu. Saking semangate. Ya semangat tapi ya gak matane kancane, Mas. Tutorial satu-satu dadi ngene. Bener-bener iso. Ayo. Kudu energik lho ya. Ya, ya. Contohnya ngene, delok nang. Iya. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit lah bisa. Effortnya saja. Mbak. Nyapa Pak? Lesbek ngalih ya. Kok mbok tadongi iki lho. Bae ngembes. Uangku sing energik lho, Bang. Lah kowe apa kok ya ngene ngene kancane kangelan gaene. Gayane mek ngene ngene. Ayo. Aja cerewet e. Alah. Ayo. Ono es dijejer-jejer. Maksudnya? Pak Yes ndang nyawer. Pak Yes bareng. Pak Yes sik dahar kok ya rene to. Pak Yes iku meneng-meneng iku TikTokan yo masalah kok cek enak. Ayo, manut aku. Mari kene nyanyi lho ya sing apik. Ya mo. Wah, kok Sinden sinden kono nyanyi ora gelem Lah lho. kan Pak Yes diaturi ngriki dipari ngek. Iya, mari kene. Ayo. Lah Dekran. Ya sekali. Dekan yang ngurusi banyu. Mate Pak Desokran kuwi lho. Ayo. Ayo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit lah bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Asik. Bocah iki nyanyi apa kok iso gumun aku nyanyi kene tayu kene.
Pak, mundur-mundur karo ngene. Kok iso lho, sembarang iso gumun aku. Suaramu penak wong lemu. Disuwi kowe. Sabar, Bos. Sabar, Bos. Ya ngono kuwi kancaku ya senengane ngono kuwi. Ojo resek. Wis jane sinden apa preman kowe iki asline? Sidoarjo Surabaya, ojo peno nyepelekno. Lho, apa sing tak deni? Lho iso lho ngomong ngono kuwi. Nantang karo aku. Peno. Peno kuwi apa? Peno kuwi. Peno tanggal ban to, peno. Supeno. Supeno Jombang tembel ban to, Le. Peno kuwi kowe. Lah aku percil kok peno iki to. Jenengku percil. Maksude peno kuwi artine kowe. Kon ngono lho maksude. Ora kon. Ambek peno, ambek peno. Ayo. Peno kuwi kowe. Lah ya ki sapa to iki? Peno to? Heeh. Lah lek rene piye? Peno. Lah ya peno-peno to. Iki kira iso no. Nah aku tetep aku bosok kene. Aku peno, aku mbarek peno. Sik to, penone sapa? Kowe apa aku? Ayo. Awakku. Piye to penone ndi to? Jarene kono kok kene piye to? Peno. Ah. Aku. Lah iya to, peno karo aku to. Heeh. Ya yo aku karo peno. Kleru, Pak. Kleru. Peno kuwi kowe, Pak. Peno kuwi kowe. Lah ya aku penone to. Heeh. Aku ne sapa? Ya aku. Aku ne loro, mau siji tok. Jarene aku ne kene kok tambah aku ne. Nek kono sing tuwek ngomong karo aku kon, nek karo sampean peno. Kon. Nah, Peno. kon. Ya bener kuwi. Bener. Kon peno. Lah lek rene. Ya peno. Lho, peno neh. Peno. Aku ne sapa? Jangkrik itu kok tenanan. Aku ya aku. Iki molak-malik lambene lecek mari aku peno iki lecek. Maksudnya ngene lho, kene iki nek ngomong karo aku iki kon, aku kon. Anu bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Nah, kamu. Ah. Kamu sama saya. Oh iya wes, sono. Ayo, nadane, coba. Ayo Adik, nyanyi sono. Lah. Payah. Lape badak apa? Tok masa Kaya wong gering. aja. India, Mas. Oke. Nungguin ya. Ngenteni awakmu nyanyi kok. San sana na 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 san shana na na chare pawan san shana na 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 san shana na na chare pawan India itu iki. आकाशी कोई में काफी में उसी की काफीता मेरे जैसा कोई नहीं या जग में यूं फीता छू न सके कोई मुझे ना सके ला कोई मुझे ला iku Ora usah dia lagu kene lho sing senengane wong kene lho. Wong kene sing ngerti. Apa suke sake iki apa sini aja Caca yang sing ngerti Iya, lho iya, karo oke. gamelan-gamelan iki lho. Ngene iku mau barang gamelan oke, lagu dangdut oke Campur-sari. Banyuwangi apa-apa. Kaya greges barang kuwi mau ya. Selendro, Iya, iya. Mas, selendro. Pak Keran nggih ngeten iki lho cangkem milih boten tindang dikai dhuwit. Nyalahno kancane. Enake jangan asem kecaut. Nyapa didawakne? Enak wi. Kecut. Sambel kemangi Iya. Pak Yes. Nyapa to celak-celuk. Nyapa le Pak Yes? Lho kan Pak Yes. Oke, dari Pak Yes. Matur nuwun. Pak Yes, matur nuwun Pak Yes. Yes. Anu sing urung Pak Keran, urung Pak Keran. Kok semrembet kuwi lho. Lah ning ngarepane Pak Keran bareng. Enak jangan asam kecut sambele kemandi nyabane bubar nyambut gawe yang laut tempe kendangmu ora apa enak iki kendange enggak apa enak si orang Banyuwangi kuwi Jember sing gedepek
kendang Edi wi. Jember kuwi. Kendang ngene iki lho. Kowe sing balungan tak warai. Aku mbanyaki kan ayo. Ayo. Nono nene nono. Nono nene nono nene. Tak tunggelang tak. Lole tak ketong diding brak. Lole Diletak tungtok. Dang. Tak tungtok tangtong diletok tangtong tungtok tangtong diletok tangtong tungtok tangtong diletok tangtong. Dang tak tungtok tangtong. Diletok tangtong diletok tangtong tungtok tangtong. Diletok tangtong. Meledos. Cakepku bos. Tapi enak suwi lho Mas. Bos Arif enak lho ya. Enak kendangane wong enak tenan. Wis nganggo kuwi enak. Ah, yes ngene. Lanjut. Kasane muruh lho men. Katene seneng. Bandinani. Karo Pak Yesi mung 100 cangkeme sancane bokso. Ora kendang kaya nyapa cangkemku. Matur nuwun. Urung. Nyanyi urung. Iki mau lagi percobaan. Mula bocah kok gara dikeki mesti matur nuwun karo bojone barang dikeki ya matur nuwun. Ngono ku lho mesti. Lagi umpama. Sampai ukul sampai kolesterol. Oh, tidak bisa. Monggo sambil kemani. Oh, terima kasih, Mas. Oke, matur nuwun. Matur nuwun. Ajane Pak Yes iki bolong. Yes. Ayo ora bolong. Nang kene terus. Kok gur ngarep terus lho. Maksudnya piye? Kok gur ngarep terus guri kancane akeh iki. Lah, iki mah diomongne khusus mburi donga. Mosok Kena kene mau Mas. Iki urung ya. Tak njenengan anggere iso ya entuk. Tapi niki mboten nate namung niki. Mangke kan niki wonten sinen-sinen tesih. Ya, betul. Saderenge niku kersane niki duet riyen. Siap. Kalih hadine. Amit nuwun sewu karena Mbak Nyiliti. Oh iya. Ini kan ada acara di Tuban. Iya. Jadi nggak bisa ke sini. Oh, Mohon maaf karena emang ada keperluan. Mohon maaf tadi Mbak Nyiliti itu lagi periksa jadi borok. Iya. Ya. Ini ada yang dinamakan Mbak Nyipoan. Oh. Nyipoan. Iya. Kuwi apa keturunan to, Pak? Keturunan. Jadi iki gak iso omong. Jadi kok meneng ngene iki. Mari ngono nyumet mercon. Sepotan. Ben nyanyi kok nyanyi wong loro ya? Iya. Oke. Yuk kita tampilkan satu artisnya. Nyipoan. Matane uran. Ya kaya pono suwi. Kaya apa? Pengi lo nyapa? Sing macak dudu awakmu lah kok. Sapa nyelpo mas sapa? Ambil wangis. Nuwun
sewu Mbak Yu, nuwun sewu menika kan kula aturi Mbak Engineer. Nyapa jegigis ya? Kaya po sing bolak-balik. Katek sithik udele ra ketok. Nuwun sewu, Mbak. Lah. Dadak Paring asma sinten nuwun sewu paring asma sinten. Namanya siapa? Kenalan dulu. Kenalan Mas. Karena tak kenal maka tak cipok. Sayang. Iya. Sugeng dalu. Nggih. Dipun tepangaken nami kula Kati Doradori harum mewangi sepanjang hari anake Mami Susi. Iya. Kati. Oh, berarti lak diceluk Nyi Kati, Mas. berarti rawesi no kowe. Rawesi. Tangane sampean no kiting apa piye, Mbak? Wedok, Mas. Oh, nak wedok ngene ya. Wedok iki ngene, lanang ngene. Oh iya. Wedok ngeten nggih. Ngeten. Nuwun sewu kalian Mbak Probo tepang napa mboten? Sapa? Probo. Ya ampun. Piye? Oh, kok wah lho. Ku lho karo Iki lho. Ya ampun, Prop. Masa lali aku kancamu SMKI. Ya ampun. SMKI kuwi sekolah menengah kejuruan seni. Tapi lo kancaku gak kaya modele mangkok soto ayam lo. Neraimu kok kaya mangkok, Lali Mas Mas, lali. Masa ora eling aku? Sapa? Mita. Mita apa Kati? Kati kok Mita. Kok mulah malih to? Nek sekolah seruanku Mita. Mifta. Mita. Mentolo tak puluk lambene. Mita. Mita. Jadi Mita. Ya, enggak lho. Mita, ya ampun, Mas. Dalam Aku rene mau keblasok lho, Mas. keblasok ke pundi, Mbak Yu? Aku mau ning goleki ning Uwot. Terus pindah saiki aku, Mas. Ning ndi saiki? Lubuk. Saiki ning Lubuk kowe. Lubuk kuwi ndi ta? Lubuk. Taman Safari letter S. Ngawur Mas aku. Ngawur ku ora enak saiki ngawur. Langgananku ra roh. Iya apa? Pade Paralon. Pade kran. Pade kran lo. Lah iya krane nek paralone. Nuwun sewu, Adik. Mita. Mita. Sosial aku. Elmen kok Mas aku. Puluken lho, Nduk. Ngembang nggih, Nduk. Ngembang. Lagu napa nyuwun sewu? Lagu apa? Lagu Statue Rajaman. Lah terus Lagu Statue itu Isu-isu sampean iki 2 tahun setruk kok ketok ngene. penyeh. Ya ora Mbak Yu. Nyapa yo kok macak ngene. Bas. Stage ku TikTok viral lo ya. Kon kok ngeremehno, Viral apa ngene iki lara kelakuan iki. Nyapa kancane moro disuguhi sanggul. Lha terus yo kuwi lho. Orang ngene lucu. Berarti iso wae dagel. Lah, wong-wong tekon, "Mbak, kok enggak pakai tai lalat? Ini sudah pakai tai kirek." Ya iki lho jenenge tai lalat. Tai lalat, tai kirek gedhi. Lah iki Pak. Ben mek Gedene ya. Diwenehi tali lalat kuwi ben manis. Manis. Oke. Nembang iso ya? Bisa. Mita. Ya, nembang iso ya, Nduk? Bisa no, Mas. Karo enggak mau kamu kayak Ngene-ngene kancane dhewe aku balik. Modele kaya ayu-ayu wong. Aja nesu. Iki kok njaluk ludrukan nuwun sewu lho. Permintane pemundutane ludruk sarip tambah osok. Membunuh Mita. Sampe ngono. Dadi ludruke iki ludruk tarip tambah oslo. Aku dandan ngene iki selentem games. Mosok nuwun sewu mau nembang apa Mifta? Lagu kecantikan. Oke. Lagu terbaru. Kecantikan. Saya belum tahu loh itu. Saya belum tahu loh. Lagu apa kecantikan? Mungkin terbaru. Oh, itu apalagi itu siapa sih Mas? Itu ngomong aja. Dalang yo ngomong ae. Ibu canggih. Lah menengi bisu. Dalang. Iya. Wow, seragamnya kayak seragam drum band. Matamu. Kuwi Rendo yo. Rendo. Koyo brambet. Iku payet biasa. Ngerti? Pikir saya kok ada mayoran. Padahal ki karnaval wae. Apal e. Dalang seje dhewe iki beda karo liyane. Oke. Kok ngono aja. Kecantikan Mas. Lan to. Kaya entung. Masalah. Ndase utul. Utul ndase. Somuk.
Ya kudune ya ngono kuwi, dadan wedok ya sing demes. Dendang. Asik. Kecantikan. Alon-alon Mas. Permisi Mas. Cerewer-rewer ambiar. Asik. Mas, apa aku iki isih kurang ayu, apa kurang seksi? Thomas, Mas, apa aku iki isih kurang ayu, apa kurang seksi? Thomas, Mas, apa aku iki isih kurang ayu, apa kurang seksi? Thomas. Thomas terus Lagumu ki sing dua wono lho kaya iki lho lagune api-api. Aku mau lho, ayang-ayang. Ayang-ayang. lagu apa arang-arang? Ayang-ayang. Ayang. Arang-arang iki malah sama. Ayang-ayang iki lho. Ayang-ayang cepet nadanya. Ayo ayang-ayang wong loro. Ayo. Ayo sing api. Rambutnya kobong. Kang Mas kowe sing sayang lali lo aku butuh kenangan. Kang Mas mesti gate Mohon maaf, Pak Yes, ada sinden epilepsi. Kene bebek. Allah, bojoku, Pak. Beb, bojomu bebek ya? Neng omah nyeluk mie parmi. Parmi blas. Nyapa? Sini. Wong loro kok sirik. Sirik iki tanda tak kirik kowe iki. Lah kuwi lho, kuwi lho paling ora bojone wi. Bojoku. Lah goblok. Lah sing wedok kaya ayu kaya widodari. Lah terus? Lah sing lanang blekok montret. Ya Allah wong bagusnya kok kene. Kowe aja ngenyek aku timbangane bojomu awireng. Awireng tapi kan Kowe keliru. maksudnya tonyonane banter. Kowe keliru iki bener pasangan serasi. Lah terus. Lah kowe ning Blitar bojomu mau oleh Rembang. Lah, kleru. Keliru. Hah? Keliru kowe. Kleru yo jolne. Ngawur. Amin ya Allah. Enggak maksudnya kleru. Besok nembang anu adik mama. Iya Papa. Mama. Ya aku lak nyeluk mama, jane kan marpuah. Apik bojone iki. Sapa jenenge? Mama nyeluk mama. Mama. Iya Iya papa. Oh, dia kenalnya Pak Pangkur langsung. Nembang lagu Banyuwangi. Kan tadi kan lagu Sidarjo apa Sambal Kemangi, Surabayaan. Terus mari ngono kulon saiki etan. Aku manut sampean. Lagune apa? Bokong Semok oke. Apa sembarang aku manut. Sing kena bokong grepes. Grepes Iki mau ya apik kuwi. Greges kuwi lho. Oh, greges. Oh iya. Oke. Ayo. Apa? Kancing manis. Kencing manis. Kancing manis ombyen iku lho. Ya bongko malah. Cek manis bombone gula ya bongko mas aku. Lagunya Ya, oke. Apa? Oke. Lagunya apa? Sebentar masih berbicara. Oh. Greges. Oke, siap. Iso tak cayo apa? Ayo, Iso. siapa sing ngureng? Gini. Ayo Mbak. Sini. Manis. Ya yang belum sini. Iki tak golekne sing iki. Pak, bokong kemah. Greges. Greges. Oke. Lagune Grigis sing Iya. lagi booming. Ya. Nanti mbak-mbak ibu-ibu bisa Velocity. Velocity. Asik. Nanti kita up di situ dari Velocity Iya. diambil sama kamera.